kayak dudukan kan motor har. Lho, baut iki lho. Be. Dilaske wae dak ning motor ngendi ngono gone. Nggon ngisor. Kayak anu motovlog. Iya nah. Aja diweruhi. Anu disunting nggon aspale. Anjingan ta, Jul? Anjing kok Arep berwisata. oh ikut piknik. Arep piknik. Terlalu ekstrim. Iki modele ya. Anak parah itu seneng orang anjing mandi kae. Ge nyentik ya. Dapet ae kan. Bayi. Nanti. Mbak Puyo. Nanan. Betul kok. Iya. Lah kono pernah nek kali ya? Iya ora serame ngene lah. Iya tak kok ini guru ini ki. Lu mau lu sama kali Bali. Jogja. Ya? Daerah minggu agak kan gunung itu lah. Jadi kene terkenal gitu. Sekali Kuat sih. ya. Tahun sih mana ngene kok ada tuh. Batangan ini kan kayak gunung itu. Ngene gunung Ngomong ngene ngene ya. ngene iki. Oh ngene iki malah ra enak. Cek ngomong aja biro. So, Kowe mau itu. Setengah itu mau mangkat mau. Asu kok ya mangkat gasik kok. Aku tau mabuk dah kucing griyeng jak mangkat dan cuk.